Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng lawu Bapak Ibu para sedere ingkang kula hormati lan para tamu ingkang kula tampi kanthi ati ingkang tulus. jareni pun kenakan Kulau Fatimatu Zaro saking kelas Roles IPS gangsal pidato ingkang badai Kulo aturakan punika minangka bagian saking tugas praktik basa daerah utawa basa Jawiki-mugi mugi pidato ingkang kulo aturakan saged didadosakan manfaat lan inspirasi kagem gitu seddo meiki kula badhe ngaturaken pidhato kanthi tema ingkang sangat penting lan relevan kagem kita sedaya. Inggih punika kesehatan. Kesehatan punika minangka harta benda ingkang paling berharga ing gesang kita. Tanpa kesehatan ingkang sae, kita mboten saged ngrasakaken kabagjanan Daya impian utawi malah nindakake hal-hal ingkang sederhana kados mampah ngobrol lan mesen kesehatan punika minangka pondasi ingkang nguatake kita kangge ngadepi tantangan kesangsaran dinten-dinten pun. Nanging kula badhe ngajak kita sedaya eling Bilih kesehatan punika mboenamung babagan raga nanging ugi babagan jiwa lan pikiran kesehatan raga jiwa lan pikiran punika paling kait mengkait utawa pancingan kados telung pilar ingkang ngutake gesong gitu Kanggo njaga kesehatan raga, kita kedah ngupaya akan pola kesan ingkang sehat ta mangan panganan ingkang bergizi olahraga kanti rutin dan istirahat ingkang cekat kita ugi kedah ngindari kebiasaan ingkang ngerusak kados ginakake rokok alkohol dan narkoba ingkang boten namu ngerusak rogo nang ugi pikiran lan jiwa kangge kesehatan jiwa lan pikiran kita kedatan sang upaya akan keseimbangan stres rasa kuatir lan tekanan gesang punika saged rusak kesehatan jiwa kita mula ayo kita tansah ngupaya akan pikiran ingkang positif nguri uri hubungan sosial ingkang harmonis lan tansah ngelingi pilih gesang punika minangka anugerah ingkang kedah disyukuri lingkungan ingkang resi nyaman lan tentram ugi muniko faktor ingkang penting kangen jogo kesehatan kita sedaya Kula ugi badhe ngaturaken nasihat. Bilih njogo kesehatan punika kedah dipun wiwiti saking diripun kita piyambak. Saben tumindak, saben pilihan, lan saben kebiasaan kita sabunika bakal gadah pengaruh ingkang ageng kangge masa depan kita. Mula Ayo kita tansah eling lan upaya akan kesang ingkang sehat Buat tenang kepentingan kita piyamba nanging ugi kangge keluarga ka masyarakat lan generasi penerus kita kita punika minangka kunci nih masa depan kesehatan kita sedaya punika minangka investasi ingkang bakal mentoake kualitas kesan kita lan masyarakat ingkang kita cintai. Mugi-mugi kita sedaya tansah dipun kesehatan rogo, jiwa lan pikiran ingkang sae. Supados saged nindakake tugas lan kewajiban ganti langkung optimal. Mugi-mugi kita ugi saged dados contoh kangge generasi penerus supados tansa nguring nguri pola -nguri kesang ingkang sehat lan lingkungan ingkang lestari sakmenten mawon wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng dalu nuwun sangat kangge sedaya ati